Jadi agenda hari ini kita akan mereview pecut baru. Loh, lah niki Mbah Nur. Mbah? Alhamdulillah, Mas. Lah sampean yahmine wis kok kene. Sampun Mas niki lho badhe. Servis pecut dadose buntung Mas niki ngeten. Loh, lah kok saged ngoten lho pecute niku. Aduh, kok Mas seneng ya awak kadung badan. Lah niki rencana kula ajenge nge-review pecut Mbah Nur. Oh, lah siap. Lah mengke menawi jenengan minat nggih saged pesen. Siap, Mas. Oke. Jadi untuk pecute si Ben cemeti seperti ini ya, Lur. Banyak banget. Kalau yang pecut pemula itu seperti ini. Ini harganya 200 ribuan. Mbah, pecut sing direview sing di? Pecut sing direview ki ya dudui Mas ya. Jadi pecut yang akan kita review itu panjangnya itu 3 meter, modelnya gombyok dengan motif macan. Lah, pecut kuwi pesenane Mas Iksan dari Muaro Jambi. Jadi pecut iki lek gak sampean review gak marem iki lho barangnya Mas. Nah, iki pecute. Jadi pecute model gombyok, panjangnya 3 meter. Motifnya kulit macan kayak kita ketok iki. Nah, upat-upatnya warnanya putih. Jadi engko sampean review kaya apa suarane, Mbak pengen ngerti. Nah, jadi untuk pecut yang akan kita review kurang lebih seperti ini bentuknya dengan model gombyok. Untuk beratnya ya sedengan. Seukuran dengan panjangnya 3 meter. Yuk. Jadi ini ya Lur, pecut pesanan atas nama Mas Iksan dari Muaro Jambi. Nah ini kita akan mereview suaranya, pecutnya itu seperti apa. Jadi untuk pecutnya ini panjangnya itu 3 meter. Nah, untuk suara pecutnya kurang lebih seperti itu. Dan niki jenengan mboten pengen nyoba, Mbak? Wah, jane ki pengen Mas. Lah niki lho, mboten napa niki jenengan cobi. Apa ngerti jenengan nggih minat. Aduh kok galek tak jajal pecute kene ya iman-iman. Nggih ngoten niku, Mbah. Gek piro Mas ngene regane pecut ngene iki? Nggih lek masalah regi nggih kula mboten wani, Mbak Nur. Langsung ae ke Mbah Ben niku pinten. Iyo. Lah niki lho. Mbah Ben. Nggih, Pecut ngeten iki pinten regine, Mbah? alah pecut ngeten iki murah, Mas. Dadose pecut sing model kaya ngeten iki niku cukup 650 mawon. 100, Mbah. Nggih, Mboten asal kirang. Mboten asal kirang niki pun pas, nek sampean minat mungkin saged pesen. Oke, siap, Mbah. Nggih niku jenengan tingali. Menawi cocok. Pas bobote. Lah mengki lek jenengan pengen request warna nggih saged. Misale enggak temen apa enggak suka karo warnane ngeten iki. Siap, Mas. Oke, Nggih. matur nuwun infone. Nggih. Ini kalau betul malih. Jadi untuk pecutnya ini nanti akan kita kirim ke Muaro Jambi. Jadi tunggu saja pecutnya sampai di alamat rumahmu. Loh.